Sugeng siang para kadang sedayanipun ingkang wonten papan pundi kemawon. Menika tokoh Saksadewa kathah ingkang mastani menika putra Ngalengka rikalanipun perang antawisipun Rama Wijaya kalih Wadyabala Ngalengka menika salah satunggalipun putra Ngalengka, putra Dasamuka menawi katerangan ingkang kula tampi ngaten menika. Menika riyen putihan saking Mas Indra Piyayi Nganjuk ingkang sakmenika wonten ing tasih wonten pawiyatan Sala isi Surakarta. Sunggingan kula piyambak kados ngakaten menika wujudipun namung dipun praupi kalih blek grenjeng. Matur nuwun.